dalu ya. Wilujeng dalu Mas Bedal. Alhamdulillah. Nek wau pun kabeh jumeneng ki saiki dirimu okay. Lagu kebangsaanmu wis entek. Lah. Lagu kebangsaanmu wis entek. Apa ya? Iya. Apa? Lah apa kok nyanyi mau parkan iki? Gela mawon. Oh iya, wah ije enek tadi. Pun aturaken gelo langkung rumiyin mengke bibar gelo estu ingkang kersa ketembangan kasumanggaaken dalu kalenggan sarengan kanca-kanca dongrek lumantar Alrostau Gideon Audio. Yo, gelo. Yang pancet itu restoran.
Sepisan malih, sugoto panglipur, dalu kalenggan lumantar kanca-kanca dongkrek, estu kagem sedayanipun, ingkang dalu kalenggan keparang.